Bisa wong tinanding sampun kekale panyata panding ki gedhe mangaring ucap piratae mangkin adi sing yuda indupati alonja dakar sambika kambo ki mengare nulung rembug manjana ingkang bakti ngalangan bunga punika ibedanten anahuri kawula derek sadaya ngalangan sadaya ugi pancami sedayanipun tiyang sekawan ojadi ki mengare anandika eko adi adi budi sosodohan kawan dodo indukati aninggi terjadi toh andat dodo nunut ngatak foto kami eko toka nyunan fikro dak buku isi kanca kuwi indukati uga perintah ing foto kene banoni fotoe sawung dipalu sesumping temoko gade tinuru apan mayuka kanggo rame ing gawe surah imawul murahan bangkit lembak penukir dan menjadi rohan kalung si palu anggung kinete solahnya ngadap kewo angadam grondol suwiri marmane akot wolo kandapan terus manggai kandaku dawang dipalu kedekan mau tasli dawang mudut rombubang sadaya dipun tinggi botol dawang digongso ngeletan deno kesani rasa menang sawungipun palu dereng malengite induman tiang nandika kakang kadi pun lebih nopo boten dipun tambah sampun adi sampun dugi induman tinulya wuwur palu sira nutuli donyaku lemen sadaya kanggo ngetoni direki kalinya ilmu keloro burung tuntoken direki kita tunggu nanti kita akan di sudut dulu menuju ketamuan saking dermaga para bau nyalani jago ini betul wonten nambung palu ini sudah jago lagi jago yang dermalik yang mengalir para bau saking bongso lalu bongso. Nah, itu kalian palu. Saya itu kata di video gimana konek kue aku nopo ngedu jago ini kafe tokoan aja tapi piro ae tambah nono. Nah itu jago ini ngomong menang akhirnya pun jago ini menang tapi yang mengalir itu turun banyak. Untuk rumah si jago ini sopo aku kepingin roh sehingga kayak jago gue sopo nek gue belum nopo itu jujur no ada gue ini pun yang nopo itu berfoto ya doyo yang mengalir kalau kau soal semacam ini videonya wonten ing harapan ini itu baik nah sami-sami datang budi niko Roman wonten mriku sami cerita menawi kabeh niki kabeh sadulur saking Dermaling Sindupati kala wau saking
pundi wau bunga saking anu kula saking botol-botol sedaya sami ngempal wonten. Ya ngempale wonten perumahan kula sing Budaya nggih napa niku duwe angen-angen supaya kumpulan kaya ngene iki saged dipun lampahi utawa dipun pengeti setahun pisan. Terus sejarahipun ini Budaya ngawontenaken kados menika dalu menika inggih panuwunipun wekdal para napa niku botoh-botoh jago dumugi pundi menika wonten ing Romang Rawa. Lah sadangunipun sami kumpul sedaya sampun pamitan menika wonten menapa acara malih bilih ki rama kala rumiyin menapa menika wekdal putranipun anakipun ical piyambake gadah napa niku ngajar menawa rupa anakku ketemu aku bakal nenekno napa niku taliban kitun dina putun bengi. Lah menika dipun napa dipun sampaiaken dumateng para sederek ingkang wonten perumahan napa kala wau saéngga tiyang kanca-kanca saking perumahan kala wau sami-sami aneni bilih kirana badhe kadang. Sadangunipun gadah damel kira-kira wonten niku nggih wonten kedung tanggok niku menika mboten kok malah napa ketinggalipun mboten kedung malah kaya daerah daratan wonten napa niku pendoponipun napa niku alun-alunipun terus kados kraton nah sadangunipun sami-sami nyetujoni badhe ngawontenaken Rombong kala wau menika wonten tembang kinanti